Duk sapa? Selain pencinta budaya juga adoh saka ing Bandung, Jawa Barat, panjenengane Eyang Putri ing mijil saka ing Bandung, Eyang Sri. Oh, ngono. Sing bengi iki uga rawuh mrene saka Jawa Barat, mung kepengin ketemu kelawan genduk Niken Salindri, kepengin ketemu kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Matur suwun nggih Bu, peparingipun kangge kula sak kanca. Oh, ngono. Kowe diparingi apa? Aku diparingi jarik, kanca-kanca ya diparingi jarik asal saka Cirebon. Oh, ngono. Jarik Mega Mendung sing dienggo kanca-kanca yoga ya mung kurang 6 Bu. Dadi oh, ngono. Ya. Ya, uga dimonitor kelawan guruku. Sapa? Punyane Pak Eko Mugiono sing mapan ning Jakarta, jane njaluk lenjer kuning. Ning sinden-sinden urung enek sing apa, engko tak semayani tanggal 22. Oh, ngono ya. Ya, Nduk, bareng Nduk, terus, Nduk. Nah. Ya iku bagian Aha. Bacutke lagu apa nok Cahayu? Apa nggih? Sing campur sari ngono gen apa ninggal katresnan apa sing? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih. Nggih. Ya Mas, garap campur sari Mas. Oh, ngono. Ya. Maka ngatur sedaya pamirsa utamane entane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu uga mempelai berdua Mbak Nadia Mas Irfan. Oh, malah ngenteni ning kono wiyayine. Mogen gojek karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya Mas, Mas Tato. Ya, langgam sikik engko lagi ndangdut. Oh, ngono ya. Ya, buka saka keyboard. Yo, nganggo dong.